Yo, mari berdiri yo. Ana bawane, ya. Metik seri angling dharma, ya. Ayo Butwi diawali, ya. Monggo. Metik seri angling dharma. Nanung nanong ingkang samya jumburayu Assalamualaikum Pak Kangko dari anggota Linmas. Ya, ana ing Kampung Jurang Blimbing, nyuwun lelagon Ulo Tampar matur sembah nuwun menika kula aturaken Mas. Ya, Mas Bintoro Purbo Carita. Wah, ya. Niki nggih disusul anak wedok. Sinten? Nduk Rere. Endi? Nika wonten mriki wonten ngajeng. Oh, alah nger. Sore mau tak goleki. Ya, ya. Anakku wedok ora nyusul. Ya, ya. Cahayu. Iki rejeki kanggone awake dhewe. Ya. Iki takono kanca-kanca, Nduk. Ya, ya. Laire tahun pira? 2010 ya, Bu? 2010. Ya. Aku kuwi wayangan ana Kramas, Nduk Rere kuwi lair. Lah bar kuwi tanggap aku laris tanpa ana mandeke, Nduk. Oh, ngono. Rejeki ya, disangoni lho Bu engko anake wedok. Nggih. Nggih, laris. Pemaku ki memikirkan apa jenenge kuwi duit, Nduk. Aku bengi iki ora sowan ana ing Jurang Blimbing. Oh, ngono iya. Nek mung mikir apa kuwi perkara hasil to apa? Perkara duit aku ora sowan rene. Sebab apa? Mang cek teng YouTube bengi iki Kementerian Kebudayaan Jakarta Pusat wayangan. Oh, ngono. Bengi iki uga ana ing Petrokimia Gresik ya wayangan Jawa Timur. Sebab apa kowe ora ning Jakarta, ora ning Gresik, kok ning Jurang Blimbing. Lah Jakarta karo Gresik aku ora ditanggap, sing ditanggap ning kene kok. Dadi ambemu. Ngono kemelinting. Ya. Ya. Wani genja karawane sang maha wiku nanong nanggih resi nagara
Aku mau wis matur Pak RW, wis matur panitia bendahara Pak Slamet. Iya. Ketika kengko aku kudu nguyuh, aku medun izin ora enek 5 menit balik meneh. Oh, ngono. Mergo pasca operasi kencing batu no. Ya, karo dokter sementara ora entuk ngempet nguyuh. Oh, jangan ngempet pipis dulu Pak Dalang. Nanti kalau ngempet pipis izin dulu, turun dulu 1 menit, 2 menit kembali lagi. Oh, ngono ya ya. Rada ana rasa sing ora kepenak nggih pipis. Muga-muga ndang mari, Nduk. Ya, ya. Sesilih nyinaka kini ya lagu muni aku medun sedelo. Oh ngono ya kula tampar kagem kanca-kanca Lin Mas ana ing Tembalang. Oh ya sugeng midhangetaken kangge tombo kesel. Yuk dados.
Bu. Kudu wi anak wedok Semarang. Ya nduk Rere, Rekian Batari Widowati. Wow. Ngono ya, Iki tak eling-eling banget no. Ya iki anak pertamaku, anak apa kuwi karo ibu Semarang ora. Iki anak sampir no. Oh, ngono nduk Rere, ana ing Keramas kono. Ya, Keramas Tembalang ya. Iki anak sampir lah. Ngopo to sebabe kok didadekne anak sampir? Kuwi adate wong Jawa dhisik no. Oh, adate wong Jawa dhisik ya. Ketika seorang dalang kuwi dalang di suatu tempat dan barengi enek wong wedok nglairake kuwi dadi anake sampir dalang. Oh, ngono ya. Iya. Tur ora sedengah dalang iso ngepasi kaya ngene iki no. Oh, ora iso ngepaske, ora iso. Ngono ya. Nek ora pancen ya kerejekan rezeki nggo dalangi lan rezeki nggo anake sing lair kuwi angel awit kuwi kabeh dipurba karo sing Maha Kuwasa. Oh, ngono ya. Lair rezeki pati lek sing ngatur sing kuwasa to, no? Ya, ya.
Terima kasih. Ya, ya nak. Ya. Kanthi srana bersih dusun sedekah bumi sing dianake ana ing Kampung Jurang Blimbing ana ing Tembalang, Kota Semarang. Ya. Muga-muga ora mung trima suda memala ning ilang memalane, mung karek harja wilujeng ning Sambekala. Ya.